Ki Eneng sing nyuwun lagu Sideman Piyai loro. Sing ngersake sing nyekar Mbak Tatin Lestari Andayani. Ayo jumeneng, Mbak. Yo. Monggo Mbak Tatin. Jakete dicopot. Ora jaket kuwi serbet. Sinden anggere muni ning tlatah tepus utawa ning endi mesti sangu. Apa taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tatin Lestari iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending Sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan tok. Ana ditenya. Pinten? 10. Sinten cekeng sinten wau? Mas Didi. Mas Didik pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kok iki kok ngurangi sini-sini aku to, Tin. Lah piye ta? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Ya karemu arep pira Sesideman rong karuan apike njaluk 50. Lah ora nek saking kono nek 50 rak ya digake 50 kok 10. Lah iki ming 10, iki ning cacahe 5. Iki ming kari loro, sing telu dimplep iki. Kok kari telu nya. Engko hitunganmu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora? Engko ngrebuk. Ditapani sik nek arep anu nya 30 lumayan bangane nyolong. Sing 20 balekke lho, Nduk. Oh alah kaya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men bangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila iki cenanangan iki gila. Aja dibalekke, Pak. Aja dibalekke apa wedi karo aku e. Semelang e wong wani nyolong dite dalang iki gedhe walate. Aku nek nang ngisor tok anggap kanca ra apa-apa nek nganggo sandangan Jawane jangan macem-macem. Lah pripun? Kaya kowe kurang ajar karo aku, aksotke ya mandi tenan. Ngesotke kaya dewa. Kaya dewa. Dewa iki rak gedhe tur dawa. Lah ning jenengan apa? Dewi. Dewi iki apa? Gah, ora neruske ane kok ngakoni purna-purna lho. Lah wong aku ya mung ngomongke kok. Sideman. Ya, diaturake sing apik wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Lanjut tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Ya, aku ki wong dalang ora tipis. Ya. Piro sik? 50. Oke. Aku ki lamur iye. Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Wah, lah wong saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan dintel-entel cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Yo, Jek. Coba dijembeng ngono. Iya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki iki duit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkulmu ora. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinayi apa-apa. Iya. Iya Sesideman. Wiwitane. Ya, ini nang nggon aku ming 20 kok ngene iki. Kokean berarti. Kokean. Ya dibalekke. Ya kene. Kok ngenaku? Lah wis tak tambah 30 Pak. Oh iya. Kok anggepe ora. Niku mang sampluk. Nggih, Pak. Heeh, nek aku dadi tukang anu bapake kae liwat karo tak tutukke bagine dok ngono kok. Lah ngapa? Sinden kok cerewet wae. Iya. Ajeng liwat meleh mboten, Pak? Liwat mangke. Oh nggih. Anderek sang beki pria bagus kang olah budaya. Tak tambahi nek iso.
Pripun? Kang olah budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 kuwi ora metu kok 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapakke. Hei, njaluk dikapakke. Kowe iki ngeluk dalang kok, anggepe apa wae ngono. Pak, apa piye ngono? Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Sawan menyang. Nganti wis kondang to nek kowe iki sinden budhek. Anjenengan iku sing marai ya. Ayo nganti penontonnya ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke bapak ana mau nganti diduduhke aku tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ono downloadan ning HP iki bendina nonton aku ya sampeyan mboten jelek aku ya mboten ngono. Ya ngerti kowe ae mesti takon aku Pak sing sinden ae nika napa nika nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budhek nika ayune budhek Kang. Ya ora yang ngomong dalange. Ya teruske. Nggih. Sesi deman. Nggih. Sing apik. Ada. Nek yang satu yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga boleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesi deman. Nggih, sesi deman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik ngono iki. Hah? Hei, meneh. Anjenengan cetok gak aku. Cetha wae kok. Mau muni piye? Saiki coba sapa salah siji. Nyekel mic iki. Kowe mau nembang apa iki? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Nggih. Wis apik le nembang ya. Sae. Oh ya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok iki le jawab sae. Ayo iki basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono omong karo awakku dhewe kok kowe wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajem. Sowan menyang Ayo. kutha. Ayo. Sakmono. Sowan menyang kutha gedhe. Rada serak-serak ya, kelemon kok no. Adem lho Pak, adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Tahu kathok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Hah? Kok adem ora kok nganggo kathok? Jenengan biasane nek adem cok nggo kathok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Berarti nggo kathok cilik. Nggo kathok cilik. Asa karepku. Lah gedhe nggonamu lho, Tel. Ya ora meh padha. Lemune kaya ngono kok. Ngono nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Mbah ranti, Pak. Bendara. Bendara. Nah, kowe ninting terus tojo, Parjo. Ah iya, kowe engko nek takon muni sepiro aja, mesti dhek semene. Cah duding. Bendara. Bendera terus kayung-yung. Selendang kuning. Selendang kuning Kang saking
saking wukir swara kurang permana swara kurang permana ning ning motor ning kok monitor aku ki arep ngomong dhewe kok iki ning wasis angungrum marang bendara dia Sulistya pijer ngincangake alis terus mundur tresno terus no sesideman becik patenono monggo luwih becik patenono neno liwat kincanging alismu Kirama iya men suasanane sigra wademe kaya ngene kok ya ya urip ana
Matur suwun. Ci. Sik bali nggone kono. Nggih. Ai. Ya Mbak Tatin ki mau. Ki mau nglakon naturi sesideman. Ya.